Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa ya, pemirsa. Iki mae wis mulai ana antara Sabtu, Minggu, Senin, Selasa. 4 hari pemirsa ya. Jadi sing kemarin ki video lama. Jadi niki yo sepurane lagi tak upload. Salah pemirsa intine lah. Salah ngupload kaya ngono. Lah berhubung iki mae terus terang pemirsa Yuki gak gawe meneh. Mae rondok iku sakit pemirsa. Apa nek ngarani batuk pilek, sesek, sesak napas pemirsa yo. Dadi ning dodo ki rasane walah kemungkinan yo kesel nglumpuk pemirsa yo. Mulai karepe leren dadakan ki ndelok omah Bayu pemirsa. Kayak ditinggal setahun, kayak ora dinggoni menungso lho pemirsa. Kayak ora enek penghunine. Dadi mae mulih ki sak petak. Oh gak ontro, sak petak biu. Mae dadi ki ngresiki siji lan sijine pemirsa yo. Iki terus terang mae ambekane sesek soalnya watuk. Loro ning dodo arep pijet ki. Apa nek ngarani urung dukun pijet iki urung ana. Dadi yo sementara urung pijet pemirsa yo. Lah iki mae resik-resik kawit mae teko pemirsa. Ngantek saiki lurung rampung pemirsa yo cara mono gak enek wong wedok kan beda le karo wong lanang tok. Dadi iki mau mae sajane pisanan teko ki wis ngresiki ngarep pemirsa. Cuma yo urung iso resik banget kan. Wis pokoke ora ontro lah pemirsa wis amburadul. Ngantek mae yo mulih ki urung tak beresi perkara iki mau niki yo ora kaya ngene pemirsa. Wis amburadul. Wis ra karu-karuan. Jadi tak totoni meneh tak beresi meneh. Pawon bering ki gak ontro pawon pemirsa. Mae mulih ki langsung tak sikati nganggo sing meling-meling lho pemirsa, tak kei sabun. Sitok-sitok. Astagfirullahaladzim, ditinggal wong wedok ki ngene iki. Meno nek muni jarene resik-resik. Lah ngarep ya ngono pemirsa iki. Iki mau esuk tak baleni meneh soalé ora kober ora kaya wis intine gak ontro. Gak ontro, pokoke gak ontro. Terus tak beresi ngantek pirang dino ki. Lho iki urung rampung sakjane pemirsa. Berhubung mae wis kesel, wis tak umbrukno kaya ngene. Dadi rondok padang meneh. Engko nek mae balik ya mbah rupane mbah kaya apa neh pemirsa. Lah iki gombale iki ya gombal mukione. Diklump modele iki ora diresiki. Di kuwi pemirsa diklumpukno, dadi tak klumpukno wis sak ember. Iki nggone pake sing ngaret e. Ya sak ember lho iki diondokno ning kono. Ngene iki mang wonge gak roh pemirsa, angger aku mulai aku ning omah dheke metu. Intine wedi nek tak cereweti pemirsa, soal iki kandang wedhus iki ya urung diresiki pemirsa. Angger aku ning omah ki pokoke ndekne njagakno aku. Tapi nek ora enek aku ki jarene ki ya diresiki. Tapi ternyata bohong. Ora pemirsa. Intine jute ya mumbruk. Lah niki mang aku sing beresi pemirsa yo. Kok ngene. Ngene nek mak kon gak kudu muring-muring. Lho, iki tak beresi. Urung tak lipeti. Kumbane. Wis pirang-pirang lho. Iki lho pemirsa sak menene. Make mulih ki enek 3 mene. Iki padahal iki lagi tak beresi ki mau pemirsa. Ini baru tadi pagi. Soalnya lho iki wis tak laruti wis ana neh loro. Ngene kon gak kesel ki lho.
Ambek ning jaba mang pemirsa yo. Lho. Wis mbah piye? Samene kae. Lah iki kandang sapi. Kandang wedhuse ya ngono. Iki kandang wedhuse iki lho pemirsa ngene iki dapure. Urung dikeruk ndeke nglungani. Nek anakku ngene. Ih. Geno gak kesel mae. Iki ngenteni mae sing ngresiki. Padahal ndek iki dekne gak kerja pemirsa. Mbah metu ning ndi? Engko nek aku omongan salah. Nek mae pemirsa terus terang nek mae saiki ya pemirsa. Jane balik apa ora balik kuwi tergantung mae. Tur mae yo apa nek ngarani dibilang butuh ya enggak butuh, dibilang butuh banget ya enggak butuh sebenarnya pemirsa. Sebab apa? Intine mae yo saiki sapi wis duwe, wedhus wis duwe, bukane sombong pemirsa ya mae. Kan intine balik kan butuh banget. Enggak juga pemirsa. Enggak juga sebenarnya mae ya enggak butuh banget. Cuma tergantung kok. Nek mae pengen balik ya balik. Nek ora ya wis gak masalah, gak usah balik rapopo. Kaya ngono. Wis disyukuri ae. Seperti itu, alhamdulillah. Sekarang loh. Wis punya sapi. Wis tak pameri saiki pemirsa yo. Maune mae terah intine yo piye yo? Meneng wae lah. Dibilang butuh yo gak butuh banget, dibilang gak butuh yo emang butuh, ngono ae lah. Gak apa-apa. Iki sapa mae gak balik engko bagane mesti yo kaya ngono kae, mae ngaret terus resik-resik terus sakjane yo penak balik pemirsa. Tapi kadang aku yo mikir ngesakno duwi pemirsa. Angger telepon ki ngenes. Mae. Mas Andi ngene-ngene, Pak ngene-ngene. Dadi ki mae kuru ki gak masalah. Apa yo nek ngarani? Masalah pikiran pemirsa. Mikir anak wedok. Nek kondo ki jere sing gak disangoni lah, sing piye lah ngono. Engko terus alah intine yo kepikiran pemirsa, pikiran saya ning omah. Dadi kerja ning kono pikirane ning omah. Engko nek ning omah kaya ngene iki yo mae pengen balik kerjane. Mulane dibilang butuh yo gak butuh, dibilang gak butuh yo butuh. Butuhe yo ngono mang. Nek ora keadaan ning omah ngene iki angger blok kabeh malah dadi tinggal lunga. Jagakno mae. Tapi nek gak nek mae kok jerene resik kabeh. Padahal yo mblidhuki pemirsa. Tumuke mae mulai yo mblongkroh kabeh. Cuma kan wong lanang-lanang yo gak intine yo diumbar lah. Ape mblongkroh gak mblongkroh kaya ngono. Dadi nek ngene iki yo mae yo lah ngene kok nek ning telepon wis resik, Mak, wis beres, Mak, nek muni. Aku wis umbah-umbah. Duwi wis sisa-sisa wis apa. Wah, tumuke mae mulai bayo. Kompor ngantek tak beseti pemirsa. Wis anane mae gak video, gak ngonten pemirsa yo. Mikir, walah iki sing tak candak dhisik yo. Sing tak beresin dhisik yo kaya ngono. Dadi maaf tak video ki yo kesuwen. Ora di video yo. Ya wis ngono ki mau leren. Dadi ki mau yo ngono pemirsa. Wis tak beresi. Wis apa yo urung beres, sijik sak ember sak meno kae. Winginane wis tak lipeti wis apa. Terus iki sing ketiga kali iki mau pemirsa, ember sing ketiga kali. Lah iki sing wis tak umbahi. Kurang tak lipeti ning kene. Wis intine tak tutupi dhisik lah yo. Kaya ngono. Maune gak ontro banget. Jebule omah nek ditinggal wong wedok ki yo wis kaya wis ora kurus pemirsa pokoke. Dadi yo wis kaya ngene iki. Iki lho metu kawit jam piro ki mong Pak?
kawit jam 12 pemirsa. Iki mak bukane elek-elek wong lanang ya pemirsa. Cuma ki nek aku ning omah ki ya ngene iki. Aku mulai dekne metu. Engko aku nek metu blonjo dekne ning omah. Ki mamake mulai blonjo. Balik metu neh iki nganti saiki gong mulai. Soale apa? Wedi nek takon ngeruk kandang wedhus lho pemirsa numpuk kaya ngono. Ngono ki engko nek gak dikongkon yo mamake kan metu. Nusul pake ning ndi ngono. Jarene ngombi. Lah jarene ngombi tapi ki giliran tak parani pemirsa ya dadak ning rondan. Ning rondan ki ganjelan pemirsa. Main kepik ganjelan ki lho. Bedhog ngantek yamene. Ki ngantek asar urung enek mulai. Padahal mang rondan ki wis tak iku. Wis tak parani. Tak delok kombine wis rampung purung kaya ngono. Nek muni ki wis rampung. Tapi dheke ya ora mulai. Telalah ngombi ora ditunggoni, ganjelan wis ora budal kerja. Wis ngono kuwi. Ning omah kandang wedhus mang ya ora dikeruk. Perkara nek mae. Dadine ya kemungkinan mikire kon ngeruk aku kaya ngono pemirsa. Dadi ki mau tak jarak ora tak keruk pemirsa. Aku ya wis rumangsa kesel beresi kaya ngene iki mau tak kelumpukno. Ya intine resik-resik ngarep lah. Terus umbah-umbahanku ya iki jek sing wis garing mau tak lebokno. Lah sing rusak jek sakmono kae mau. Ngene teke nek ning omah kon gak muring-muring lho pemirsa jajalan. Mbok liyane mae lah ki lho pemirsa. Ngerjatin perkara pake nek ning omah. Ngono kuwi mang. Mosok kawit jam 12 pemirsa ngantek jam 3 urung enek mulai lho. Pakem no kok wi. Sopo nek ra pakem? Tuh. Wis ki tak jarak pemirsa kandang wedhus ora tak resiki. Ben ki engko alesane piye neh dek nek kon ngresiki kandang wedhus. Soale mae wis ngono mang. Tak jarak dekne prei kerja muni kombi, tapi kombine ya ora ditunggoni pemirsa. Ya wis pemirsa cukup sak menehe videone mae. Nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Malkini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mae KB, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir kok banyu kali, agung koyo banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.